Pak Nur, bojomu iki kok pegawai BRI to? Lho, sopo iki? Aku dul kemen, sopo. Kok ngerti to? Aku iki apa to Mak sing ora ngerti. Weh, apa tau ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho ya. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no Mak, pegawai BRI. Bagian apa Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen tau bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to Mak kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan lain. Walah, ya wis kono Mak, lanjutkan ya. Lanjutkan ngangsure. Sampai sugih BRI ini.